Ramban bolo iki. Ramban karo iki lho bolo. Kapulaga. Kapulaga bolo iki. Iki nggih masak iki. Alas. Kokone iki alas. Iki mang ramban bolo iki. Sakmene ban iki makan wedhus iki mang. Ramban uleh ya lho. Madang kek bubuk ya lho. Nyeni apa ora bolo iki? Pokok obah wis. Rezeki panggaene ya bolo. Dilengkas mulih bolo iki. Sik ngenteni sak rokan iki kek mulih iki. Luwe bolo iki.